Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-badalu utawi iki iku bab mertelaake badal. Atabiul maksudu bil hukmi bila wasitotin huwal musamma badala. Atabiu utawi lapat kang manut, al maksudu kang disejo, bil hukmi kelawan hukum, bila wasitotin kelawan tampo lantaran huruf atop. Huwa yo atabe iku al musamma kang diarani badalan ing badal. Al badalu utawi badal, huwa yo badal iku atabiu lapat kang manut. Al maksudu kang disejo binisbati kelawan nyendhekake hukum, bila wasitoten kelawan tampo lantaran. Dadi sing diarani badal iku kelawan tampo lantaran huruf atop. Koyok contohnya ja'a zaitun akuka, gak usah nganggu ja'a zaitun wa akuka itu gak usah nganggu huruf atop ya. Fatabiu mongko utawi lapat kang manut iku jingsun jenis, wal maksudu binisbati lan dawu al maksudu binisbati iku faslun pemisah. Akroja kang jabakake apa faslun anak ta ing naat wa tauqidalan ing taukid wa atfal bayani lan ing atop bayan li annaku lawakidin krana sak temene saben-saben salah sijine lapat minha saking anak ta wa tauqida wa atfal bayani iku mukmilun kang nyempurnakake lil maksudi maring perkara kang disejo binisbati kelawan nisbah. La maksudun ora kang disejo biya kelawan an-nisbat wa bila wasitotin lan dawu bila wasitotin. Akrojan jabakake apa bila wasitotin al maktufa ing maktuf bibal kelawan lapat bal. Nakwu ja'a zaitun bal amrun sepadane lapat ja'a wis teko sapa zaitun zaid bal amrun bali amr. Jadi sing teko yo amr yo bali amr. Faina amrun mongko sak temene lapat amrun. Huwa yo amrun iku al maksudu kang disejo bin nisbati kelawan nisbat walakin biwasitotin lan tetapine kelawan lantaran. Wa ya utawi wasitotin iku bal lapat bal wa akru jalan jabakake apa wasitotin al maktufa ing lapat kang diatopake bil wawi kelawan huruf wawu wa nakwihalan sepadane huruf wawu. Fa ina kula wakidin mongko sak temene saben-saben salah sijine min huma ngono ya. Tak baleni. Fa ina kula wakidin mongko sak temene saben-saben salah sijine min huma sangking al maktufa bil wawi iku maksudun kang disejo binisbati kelawan nisbat walakin biwasitotin lan tetapine lantaran huruf atop. Mutabikon au ba'dun au ma yastamil alaihi yulfa au kama tufin bibal wa dalil idrobik yu'in kosdan sokib waduna kosdin golatun bihi sulib kayurhu qalidan wa qabil hulyada wa'rifhu kakohu wakut nablan mudah. Mutabikon ing badal mutobek au ba'dun utawa badal ba'du. Maksudnya badal ba'du iku ba'dun mingkulin au ma utawa badal yastamilu kang mengku apa emah alaihi ing atase mubdal minhu. Yulfa ditemokake
apa badal au kamaktufin utawa sepadane lapat kang diatopake bibal kelawan lapat bal wakzu lan bangsakake sapa sira nda ing iki kamaktufin bibal lil idrobi maring badal idrob insokiba lamun barengi apa ndah kusdan ing sejo waduna kostin lan tanpa ana sejo gulatun utawi aran badal gulat iku sulibah diilangi apa hukum tatawa didedel apa hukum bihi kelawan gulat kazurhu kolidan wakobilhu aliyada kaya sepadane lapat zur yaro sapa sira hu ing wong hu ing zaid atawa hu ing wong rupane kolidan kolid wakobil lan nyucupa sapa sira hu ing wong aliyada rupane tangani wa'rif lan werwa sapa sira hu ing wong kakohu rupane kake wong wakut lan ngalapo sapa sira nablan ing jemparing iku anak panah apane kok apane rupane muda tak baleni yo kajurhu kolidan wakobilhul yada wakribu kakau wakut nablan muda kaya sepadane lapat zur ziaro sapa sira hu ing wong kolidan rupane kolid wakobil lan nyucupa sapa sira hu ing wong al yada rupane tangane wakrif lan werwa sapa sira hu ing wong kakohu rupane kake wakut lan ngalapo sapa sira nablan ing jemparing anak panah muda rupane peso gede berarti peso gede yo gaman yo rupane peso gede gaman al badalu utawi badal iku ala arbaati aksamin ing atase ana papat pira-pira dumduman al awalu utawi kang kawitan iku badalul kuli minal kuli. Jadi sing kawitan iku badal kul min kul. Badalul kuli minal kuli. Badalul kuli min kul. Badal kul min kul ngono ae. Tapi tak baleni yo. Al awalu utawi kang kawitan. Al awalu utawi kang kawitan iku badalul kuli minal kuli. Iku badal kul mingkul. Wawa utawi badal kul mingkul iku al badalu aran badal. Al mutabiku kang nyocoki lil mubdali maring lapat kang diganteni. Maring lapat kang diganteni apa minhu al musawi kang madani lahu maring mubdal minhu fil makna ing dalem maknane naku marortu bi abika zaidin wa zurhu qolidan sepadane lapat marortu lewatan sapa ingsun bi akika ketemu sedulur sira rupane zaidin zaid wa zur lan ziarah sapa sira hu ing zaid atawa hu ing wong rupane qolidan ing kolid rupane kolid ngono ae iki jenengane badalul kul mingkul marartu bi abika zaidin wa zurhu qolidan asane utawi kang kaping pindho iku badalul ba'di minal kuli badal badek mingkul naku akal tu arrogifa sulusahu
Sepadane lapat akaltu mangan sapa ingsun arogifa ing roti. Sulu sahu rupane sepertelune arrogib. Wakobil lan nyucupa sapa sira hu ing wong. Rupane alyada tangani. Asalisu utawi kang kaping 3 iku badalul istimali. Badal istimal. Wa utawi badal istimal iku adalu lapat kang duduhake ala maknan ing atase makna fi madbuihi ing dalem kang dienut badal. Naku ajabani zaitun ilmuhu. Ajaba gawokake ni maring ingsun. Ni ing ingsun ngono ayo kena ya. Ajaba gawokake ni ing ingsun. Sapa zaitun zait. Rupane ilmuhu ilmune zait. Dadi sing digawoki iku mek ilmune tok. Zait iku liyane wis ora. Iku jenenge badalul istimal. Wa'rib lan werwa sapa sira hu ing zait ngono ae. Kakohu rupane kake zait. Arabi utawi kang kaping 4 iku al badalu badal. Al mubayyinu kang bedani lil mubdali minhu maring mubdal minhu. Wa utawi badalul mubayyin iku al muradu perkara kang dikarepake bikauli kelawan dawuh Kyai Musonef rupane au kamaktufin bibal. Wa utawi badal mubayyin iku ala kismaini ing atase ana rung dumduman. Akaduma utawi salah sijine kismaini iku mabadal yuksodu kang disejo apa madbuuhu lapat kang dianuti emah ma iki sine badal. Kama yuksodu kaya oleh disejo apa huwa ma yuksodu. Apa huwa ma yuksodu ngono ayo. Dadi kama yuksodu kaya oleh disejo apa huwa ma yuksodu. Wayu samalan diarani apa ma yuksodu. Diarani badalal idrobi. Ing aran badal idrob. Ing aran badal idrob atau minggu. Wa badalal badai. Lan ing badal aran badak. Aran bidak atau aran badak. Jadi badalal badai iku pertelane bener sakwise samar. Iku badalal badai. Pertelane bener sakwise samar. Jadi badal iku ana 4 ya iki ya contone ya. Siji iku badalul mingkul, sinomor 2 badalul badik mingkul, sinomor 3 badalul istimal, sinomor 4 badalul mubayyin lil mubdal minhu. Sing badal mubayyin lil mubdal minhu iku terbagi menjadi 2. Badalal idrob lan badalal badak. Naku akal tu kubzan lakman. Sepadane lapat akal tu mangan sapa ingsun. Kubzan ing roti. Lakman rupani daging. Waku sutta. Lan iki sampe wawu ya, gak ono wawu niki. Tak baleni ya. Naku akal tu kubzan lakman. Sepadane lapat akal tu mangan sapa ingsun. Kubzan ing roti. Rupane lakman daging. Kusutan nejo sapa sira. Awalan ing kawitan al ikbaro ing nyeritakake bi anaka kelawan sak temene sira iku akalta mangan sapa sira kubyan ing roti. Summa bada mongko nuli pertelo laka keduwene sira apa anaka sak temene sira iku tukbiru nyeritakake sapa sira.
Anaka ing sak temene sira iku akalta mangan sapa sira lakman ing daging aidon kalimane. Wawa utawi akaduhuma. Wawa utawi akaduhuma. Akaduhuma mayuksadu matbu'uhu lho ya. Wawa utawi akaduhuma mayuksadu matbu'uhu. Iku almuradu perkara kang dikarepake bikaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wanda lil idrobikzu in kusdan sokib. Ay tegese al badalu badal. Alladhi kang huwa kang utawi badal. Ngene ya kena ya. Ay tegese al badalu badal. Alladhi rupane badal. Huwa kang utawi badal. Kama tufin kaya isim kang diatupake bibal kelawan lapat bal. Iku ungsub bangsa ake sapa sira hu ing badal. Lil idrobi maring idrob maring mingu. Inkusida lamun disejo apa matbu'uhu matbu'e badal. Kama yuksodu kaya oleh disejo apa badal. Kama yuksodu kaya oleh disejo apa badal. Huwa ya badal. Huwa ya badal ngono ya. Kabeleni ya. In kusida lamun disejo apa matbu'uhu matbu'e badal. Kama yuksodu kaya oleh disejo apa badal. Huwa ya badal. Asani utawi kang kaping pintu iku ma badal. Layuk sodu kang ora disejo apa matbu'uhu matbu'e ma. Bal yakunu bali ana apa al maksudu lapat kang disejo iku al badala. Iku al badala nutur badal. Fakot mongko bloko. Wa innama golito. Lan angin semestine luput tatawa keliru. Sopo al mutakalimu mutakalim. Fadakaro mongko nutur sopo al mutakalimu al mubdala minhu ing mubdal minhu. Wayu samalan diarani opo malayuk sodu matbu'uhu badalal golati ing aran badal golat. Wanis yani lan aran lan ing aran badal nisyan. Nisyan niku lali yo. Badal sing lali. Nisyan niku lali. Nakuru aitu rojulan kimaron. Sepadane lapat aitu ningali sapa ingsun rojulan ing wong lanang. Kimaron rupane kimar. Arota ngarepake sapa sira anaka ing sak temeni sira. Iku tuk biru. Nyeritakake sapa sira awalan ing kawitan anaka. Sak temeni sira iku roaita ningali sapa sira kimaron ing kimar. Fanggolata mongko luput sapa sira. Bindikrir rojuli kelawan nutur rojul wawa utawi badalal golat. Iku almuradu perkara kang dikarepake bikaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane waduna kostin golatun bihi sulit. Ayat tegese idalam yakun ing dalem nalikane ora ana apa al mubdalu minhu apa mubdal minhu iku maksudan perkara kang disejo. Fayu sama mongko diarani al badalu apa badal. Diarani badalal golati ing badal golat. Li anahu krana sak temene badal golat iku mujilun.
Li anahu krana sak temene badal golat iku muzilun kang ngilangi algolato ing luput aladi kang sabako kang dingini apa golat. Wawa utawi golat iku dikru goiril maksudi nuturake sakliyane perkara kang disejo. Wa qauluhu utawi dawuh Kyai Musonef rupane kut nablan muda iku yasluku patut apa qauluhu ngene ya kenek ya faili ayakuna ngono ae ya. Wa qauluhu utawi dawuh Kyai Musonef rupane kut nablan muda iku yasluku patut apa ayakuna yen to ana apa qauluhu misalan dadi contoh likulen keduwene saben-saben salah sijine minal kismaini saking dumduman loro. Li anahu krana sak temene kelakuan iki yasluku iku mosok te artekno iku ya berarti iki keliru. Mosok yasluku patut apa qauluhu ing sak temene ngene ya kenek ya. Wa qauluhu utawi dawuh Kyai Musonef rupane kut nablan muda iku yasluku patut apa qauluhu ayakuna ing yen to ana apa qauluhu iku misalan dadi contoh likulen keduwene saben-saben salah sijine minal kismaini saking dumduman loro. Ngono ya kenek ya tartekno ngene ya kenek yasluku patut apa ayakuna yen to ana apa qauluhu misalan dadi contoh likulen keduwene saben-saben salah sijine minal kismaini saking dunduman loro. Li anahu krana sak temene kelakuan iku inkusida lamun disejo apa annablu jemparing tato anak panah wal muda lan pesu besar atau gaman. Fawa mongko utawi badal iku badalul idrobi aran badal idrob. Wa in kusida lan lamun disejo apa al muda nutur lapat al muda fakot mongko bloko. Wa utawi lapat al muda iku jam'u mutyatin jamae lapat mutyatun. Wa ya utawi mutyatun iku as-safratu maknane gaman. Wa utawi lapat muda iku badalul golati iku badal golat. Wa utawi lapat al muda iku badalul golati aran badal golat. Wa min dhamiril katirid dohirilah tubdilhu illama ikatotan jala awik tadoba don awistimala ka inna kab tihajakas timala. Wa min domiril kadiri lan ojo gawe badal sapa sira saking domir wake hadir ad-dohiro ing isim dohir latubdil ojo gawe badal sapa sira hu ing ad-dohiro hu ing isim dohir illama angin badal jala kang pertelo opo ma ikatutan ing makna ngeliputi awik tado utawa natrapi opo ma
ba'dun ing badal ba'dun ing badal ba'de awis istimala utawa ing badal istimal ka inna kapti hajaka istimala koyok lapat innaka sak temeni sira ibtihajaka rupane bagusi sira iku istimala nyondongake apa ibtihataka iku istimala menarik iku istimala narik ati apa ibtihajaka anggere ana wong rupane bagus sak mesti menarik ati yo ati ku tertarik ngono ai tegese layub dalu ora kena digawe badal apa adhiru isim dohir min domiril kadiri saking domir hadir illa ingkana angin lamun ono apa al badalu badal iku badala kulin mingkul iku badal kul mingkul wakta dolan natrapi apa badal al ikatota ing makna ngliputi wasumula lan mengku lan nyumambra aukana utawi ono apa badal iku badala istimalin iku aran badal istimal au badala ba'din mingkul utawa badal ba'de mingkul fal awalum mongko utawi kang awal iku kakaulihi kaya dawe Allah Ta'ala surat Al-Maidah ayat 114 yo ayat 114 takunulana idan li awalina wa akhirina takunu kang ono apa Maidah iku rampatan saking langit lana dateng kita iku idan riyadin tatawa riyaya li awalina rupane keduwene wong kawitan kita wa akhirina lan rupane keduwene wong wingking kita guri kita wong akhir kita fa awalina mongko utawi lapat awalina iku badalun dadi badal apa lapat awalina minat domiri saking domir al majruri kang dijirake bilami kelawan huruf lam wa utawi domir iku nalapatna domire iku lapatna iku domir ya dadi lapatna iku domir fa'ilam yadullah mongko lamun ora duduake apa badal alal ikatoti ing atase makna ngliputi imtana adadi kecegah apa badal nakwu ro'aituka zaidan ro'aitu ningali sapa ingsun ka ing sira zaidan rupane zaid jadi zaidan ini menjadi badal wasane utawi kang kaping pindho kakaulihi iku kaya sepadane syair wasane utawi kang kaping pindho iku kakaulihi kaya sepadane ucapane syair bakar wafir dari ni inna amroki lam yuto'a wa ma alfaitini kilmi mudu'a dari ninggalo sapa sira wadon dari ninggalo sapa sira wadon ni ing ingsun inna amroka ing sak temene perintah sira wadon tak baleni yo dari ninggalo sapa sira wadon ni ing ingsun inna amroka ing sak temene perintah perkara sira wadon iku lam yutoa ora bisa dienut ora bisa ditaati ora bisa diikuti sopo amroki opo amroki ngono ayo tak baleni yo dari ninggalo sapa sira wadon ni ing ingsun
Ina amroki ing sak temene perintah perkara sira wadon iku lam yutoa ora bisa dienut, ora bisa diikuti, ora bisa ditaati apa amroki. Wa ma alfaiti lan ora nemu sapa sira ni ing ingsun. Kilmi rupane aris ingsun. Rupane akal ingsun yo kena yo. Rupane aris ingsun. Munduan ingkang disiya-siya. Fakilmi mongko utawi lapat kilmi iku badalu istimalin. Iku dadi badal istimal. Minal ya'i sangking ya fi alfaitini. Ing dalam lapat alfaitini. Jadi lapat alfaitini menjadi badal dari lapat situ ya, lapat kilmi. Jadi lapat kilmi itu menjadi badal ing dalam lapat alfaitini. Saking yae lapat alfaitini. Wasalisu utawi kang kaping telu. Iku kakaulihi kaya sepadane ucapane syair. Bakar rujas. Au adani bisijni wal adahimi. Rijli farijli sasnatul manasini. Manasimi. Bakar rujas. Bakar rujas ya. Au ada ngancam sapa Ratu Kajar ni ing ingsun bisi jeni kelawan bui kelawan penjara wal adahimi lan pira-pira ranti lan pira-pira bondo lan pira-pira ranti. Tak baleni. Au ada ngancam sapa Ratu Kajar ni ing ingsun bisi jeni kelawan bui kelawan penjara wal adahimi lan pira-pira ranti. Rijli rupane sikil ingsun farijli mongko utawi sikil ingsun iku sasnatul manasimi kang kandel tatawa kang tebal pira-pira kulite delamaan. Farijli mongko utawi lapat rijli iku badalu ba'din. Jadi badal ba'din minal ya'i sangking lapat ya fi audani ing dalam lapat audani. Au kayak sampai audani. Fi au adani ing dalam lapat au adani. Wa fuhima lan difahami min kalamihi sangking dawe Kiai Musonef apa anahu sak temene kelakuan iku yubdalu digawe badal apa ad-dohiru isim dohir minat dohiri sangking mubdal minhu isim dohir mutlakon kelawan mutlak kama koyok keterangan takut dama kang wis dinginake apa tamsiluhu nyuntokake mah wa ana domirul goibati lan sak temene domir goibah iku yubdalu digawe badal minhu sangking domir goibah apa ad-dohiru isim dohir mutlakon kelawan mutlak. Nakwu zurhu kolidan. Sepadane lapat zur ziaro sapa sira hu ing Zaid kolidan rupane kolid. Wa badalul mundummanil hamzayali hamzan kaman da asaidun am ali. Wa badalul mundumani utawi badale lapat kang disimpeni alhamzata ing hamzah istifham ngene yo kena yo artekno malik yo kena yo wa badalul mundumani utawi
badale lapat kang disimpeni. Iku yali. Iku yali nyandingi apa badal. Al hamzata ing maknane hamzah istifham. Hamzan ing hamzah istifham kamanda asaidun am ali. Kaya sepadane lapat man utawi sapa. Enda iki wong lanang. Asaidun rupane ana ta Kyai Said. Am aliyun utawa Kyai Ali. Jadi lapat da iku menjadi kobare lapat man ya, man istifham. Katane ngene ya kenek. Kaman mongko iku sapa? Nda utawi iki wong lanang. Asaidun rupane ana ta Kyai Said am aliyun utawa Kyai Ali. Tapi sing penak yo ngene ya. Kaman kaya sepadane lapat man utawi sapa ngono wae ya. Man utawi sapa? Iku ndak iki wong lanang. Asaidun rupane ana ta Kyai Said. Am aliyun utawa Kyai Ali. Ida ubdila ing dalem nalikane digawe badal. Apa minas mil istibhami. Apa saking isim istibham. Wajaba mongko wajib. Apa dukulu hamzatil istibhami. Manjingi hamzah istibham alal badali ing atasi dadi badal. Nakwu manda asaidun am aliyun. Man utawi sapa? Nda iku iki wong lanang. Man utawi sapa? Iku nda iki wong lanang. Asaidun rupane ana ta Kyai Said am aliyun utawa Kyai Ali. Wama lan ing apa? Taf'alu agawe sapa sira. Akoiron rupane ana ta nglakoni kebagusan. Amsaron utawa nglakoni ala. Wa mata takti lan ing dalem kapan teka sapa sira na ing kita. Anggodan rupane ana ta dina sesuk. Ambada godin utawa ing dalem sakwise dina sesuk. Wayub dalul fi'lu minal fi'li kaman yasil ilaina yasta'in binayu an. Wayub dalul fi'lu minal fi'li kaman yasil ilaina yasta'in binayu an. Wayub dalu lan digawe badal. Apa al fi'lu fi'il minal fi'li saking fi'il kang meneh. Kaman yasilu ilaina yasta'in binayu am. Koyok sepadane lapat man. Man utawi sapane wong. Iku yasil temeka sapa man. Ilaina maring kita. Yasta'in rupane njaluk tulung sapa man bina kelawan kita. Yu'an mongko ditulungi sapa man. Jadi lapat yasta'in itu menjadi badal ya. Kama yubdalu kaya oleh digawe badal. Apa al ismu isim minal ismi saking isim. Yubdalu digawe badal. Apa al fi'lu fi'il minal fi'li saking fi'il. Fayasta'in bina. Mongko utawi lapat yasta'in bina. Iku badalun dadi badal. Min yasilu ilaina saking lapat yasilu ilaina. Wa misluhulan iku sepadane lapat yasta'in bina. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala. Surat Al-Furqan ayat swidak 8 swidak 9. Surat Al-Furqan ayat swidak 8 swidak 9. Ayat 68 dan 69. Surat Al-Furqan ya. Wa may yaf'al dzalika yalqa asaman yudu'af
lahul adab. Waman utawi sapa wong iku yaf'al nglakoni sapa man dalika ing mengkono-mengkono kang ditutur. Dalika ing mengkono-mengkono kang ditutur atau ngene ya. Dalika ing mengkono-mengkono ibadah liyane Allah. Atau tegese maksiat ya kena ya. Dalika ing mengkono-mengkono maksiat. Ngene wae ya, penake ya kang ditutur ngono ae. Waman utawi sapane wong iku yaf'al. Iku yaf'al nglakoni sapa man. Dalika ing mengkono-mengkono kang ditutur. Yalko mongko bakal tetemu sapa man asaman ing dosa. Dadi dalika ing mengkono-mengkono ibadah liyane Allah ya kena ya. Ing mengkono-mengkono tegese maksiat ya kena ya. Diartekno maksiat ya. Waman utawi sapane wong iku yaf'al nglakoni sapa man. Dalika ing mengkono-mengkono ibadah liyane Allah. Tatawa tegese maksiat. Yalko mongko bakal tetemu sapa man asaman ing dosa. Yudoaf rupane ditikelake lahu keduwene eman. Apa? Al adabu siksa. Lapat yudoaf itu menjadi badal ya. Fa yudoaf mongko utawi lapat yudoaf iku badalun dadi badal. Apa lapat yudoaf min yalko saking lapat yalko. Fa irobu mongko utawi irobe lapat yudoaf iku bi irobihi kelawan irobe lapat yalko. Wawa utawi irobuhu iku aljasmu jasem. Wakadalan iku koyok mengkono-mengkono qauluhu ta'ala. Wakadalan iku koyok mengkono-mengkono qauluhu ta'ala. Qauluhu utawi dawuh Kyai Syair Bakar Ujas. Inna alayya woha ang tubayi'ah tu koda karhan au taji'a tolian. Bakar Ujas. Inna alayya sak temene iku melarat ing atase ingsun. Allah demi Allah. Ai tegese Allahi ngono ya sajane ya. Allah demi Allah. Sajane iku Allahi. Allah demi Allah. Apa antubayi'a? Apa antubayi'a yento janjeni sapa sira? Yento janji sapa sira? Yento baiat sapa sira ngono ae. Tu koda rupane dialap sapa sira? Tu koda rupane dialap sapa sira? Tu koda rupane dicekel sapa sira? Karhan kelawan paksaan. Au tajia utawa teka sapa sira? Tolian kali wong kang manut. Fatu koda mongko utawi lapat tu koda iku badalun. Dadi badal apa lapat tu koda min tubayi'a saking lapat tubayi'a. Walidalika lan krana mengkono-mengkono walidalika lan krana mengkono-mengkono tukoda nusibah dinasopake apa ngene ya. Walidalika lan krana mengkono-mengkono walidalika lan krana mengkono-mengkono iki yundu af iki dinasupake ya. Walidalika nasbi ngono ya. Lan krana mengkono-mengkono dinasupake ngono.
Walidalika nasbi ngono ayo. Walidalika nasbi. Walidalika lan krana mengkono-mengkono badal min tubai'a ngono ya. Walidalika lan krana mengkono-mengkono badal min tubai'a nusiba dinasupake apa lapat tu koda ngono ya kena ya. Diartekno ngene ya kena. Walidalika nasbi lan krana mengkono-mengkono dinasupake apa lapat tu koda. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.